Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya, klik like, subscribe, and share. Kartini minangka sosok pahlawan wanita ingkang kagungan jasa ageng tumrap wanita Indonesia. Sareng kula Sheila Oktarina ing pawartos Jawi pamirsa, kathah informasi menarik kagem panjenengan. Antawisipun cariyos inspiratif Sri Hartini penjagi wana adat Wonosadi Gunung Kidul. Pelestantunan kain wastro ing saklebeting goresan tinta lukisan. Jelajah budaya napak tilas Museum RA Kartini Jepara lan Lembang. Pemirsa, menika pawartos Jawi spesial Kartini. Pamirsa, spesial dinten Kartini menika kita badhe ngrembak wanita-wanita hebat ingkang saged kita juluki minangka Kartini masa kini. Pertama, dateng saking setunggaling tiang inspiratif Sri Hartini ingkang minangka setunggaling tiang wigatos kalebet ing kawontenan wana adat ing Gunung Kidul. Kiprah lan sumbangsihipun kagem tansah nglestantunaken lan njagi wana damel piyambakipun dipun tepang minangka setunggaling tiang ingkang saestu wigatos sanget. Salajengipun wonten ugi kegiatan inspiratif lebet damel konten ingkang dipun tindakaken influencer ngiras konten kreator anem. Inggih wekdal menika lebet konten reaksi migunakaken ageman tradisional Indonesia. Pemirsa, menika pawartos Jawi. Pamirsa ing jaman modern nyoto tasih wonten tokoh pawestri ageng Sri Hartini ingkang teges netepi adat lan budaya kagem ngreksa wana tradisional Wonosati menika mesti dipun tindakaken kagem jagi alam lan jagi sumber. Wana adat Wonosati Gunung Kidul minangka satunggaling wana tradisional ing Ngayogyakarta. Saben warsa wana menika dipun ginakaken kagem upacara adat sadranan lan petilasan. Ugi wonten sumber ingkang dipun ginakaken dening warga kagem tetanen lan rumah tangga. Wana menika dipun kelola dening Jagawana ingkang dipun tugasaken njagi keamanan lan kelestantunan wana ingkang dipun pandegani dening Ibu Sri Hartini. Wiwit saking ramanipun dados Ketua Dinas Kehutanan Tradisional Wonosati, Sri Hartini piyambakipun boten nate nampi honorarium utawi upah kerja minangka ketua pengawal. Sanadyan karyanipun minangka kepala ranger boten gampil, betahaken kathah energi kagem teras nias wana lan jagi sumber-sumber kasebat mili. Cariyos Bu Sri Hartini kedah dados inspirasi kagem sinten kemawon. Antawis anggene ngreksa wontenipun wana saengga saged gesang. Engkang mirsani kados ing dipun mangertosi, wana adat Wonosati dumunung ing Dusun Beji, Distrik Ngawen, Kabupaten Gunung Kidul, wilayah mligi Ngayogyakarta. Kinten-kinten selangkung hektar ing inggil lembah Ngenuman. Gangsal hektar saking lawang mlebet dhateng wingking undak-undakan dados area taman keanekaragaman hayati. Ing wilayah menika tuwuh wong ingkang saged dipadang kewan ing wana tradisional Wonosati kadosta kethek.
Kados menika 2 hektar ingkang tasih arupi wana ingkang saged dipun pirsani lan nalika mlebet ing lembah Ngenoman raosipun kados nglangkungi margi. Wonten wit wana adat, wana sadi ingkang yuswanipun atusan taun, asam jawi utawi Tamarindus indica. Ukuranipun wit menika sami kalian ukuranipun 7 tiang ingkang ageng. Sasanesipun taneman khas ingkang yuswane atusan warsa, wana-wana tradisional Wonosadi ugi nyimpen tanduran ingkang kagungan nutrisi kagem obat. Kadosta tanduran sambiloto lan woh buni taneman obat langka sing diarani godhong mojar. Para pamirsa, kathah cara kagem nglajengaken lan nglestantunaken kabudayan ingkang majemuk ing Indonesia. Nanging ing wekdal menika kados dene ingkang sampun kalaksanani dening sawentawis kreator konten reaksi ingkang sampun kasil nyemangati masyarakat kanthi konten ingkang ginakaken busana adat. Kados para bidadari saking kayangan, para wanita ingkang ayu menika nglajengaken lenggak-lenggok kados model kanthi ginakaken busana adat daerah. Antusiasipun masyarakat ugi ketingal kanthi cetha nalika padintenan sami miwiti ngetingalaken aksi-aksinipun. Saengga reaksi saking warga lan wisatawan mancanegari ugi ketingal saestu kesemsem nalika nyekseni aksi-aksi ayuning para wanita menika. Salah setunggaling ingkang nglajengaken konten kados mekaten inggih menika Dara Sarasvati. Dipun kenal dados pelopor konten reaksi ing Indonesia. Dara nglestantunaken tradisi tanah air kanthi ginakaken kebaya. Kados ingkang sampun dipun wartosaken, Dara Sarasvati inggih menika influencer ingkang asring viral kanthi konten reaksinipun. Ing sawentawis video wanita ingkang ayu menika nampilaken respon saking tiang-tiang ingkang wonten sakupengipun nalika piyambakipun mlampah mawi kostum nasional utamanipun kebaya. Dara ugi nedahaken kados pundi kathah tiyang ingkang kesemsem dhateng kaendahaning kabudayan Indonesia. Kados pundi Dara Sarasvati inggih menika kabangun inspirasi saking raos tresna dumateng cariyos rakyat ingkang ngandhut bab putri-putri ayu wiwit alit. Dara menika sampun nggadhahi tekad kagem nepangaken kabudayan tradisional dhateng generasi Z kanthi cara ingkang langkung gampang dipun tampi. Para pamirsa, saking mriki kita saged nyeksekaken kaendahaning pesona ageman adat Indonesia ingkang saestu mbingahaken. Lan mesti langkung kathah konten kreator ingkang lajeng-lajengaken nampilaken pesona Indonesia. Sanadyan konten-kontenipun kados mekaten, estu dipun ajeng-ajeng saged dados inspirasi kagem nglajengaken sarta nglestantunaken kabudayan kanthi cara ingkang langkung modern lan tepak ing jaman. Cekap nginspirasi nggih cariyos Ibu Penjagi Wana Adat Sri Hartini kalawau.
Nanging wonten tengah ngrembakaning jaman ingkang cekap santer. Upaya kagem tansah nglestantunaken wana adat menika tansah dipuntindakaken. Lan temtunipun kreativitas ingkang dipuntindakaken para konten kreator wanita kala wau sangsaya mantepaken raos nasionalisme lan bab kasebat ugi minangka tandha bilih para wanita Indonesia kagungan kaelokan ingkang khas nggih. Pamirsa, kita tilaraken kalih informasi kala wau. Salajengipun pamirsa kita badhe ningali setunggaling wanita sanesipun ingkang nderek labuh labet lebet ing palastantunan kain tilaran Nuswantara. Inggih Wita Wilkes ingkang lestantunaken kain kasebat kalian cara unik. Pamirsa, menika pawartosipun kagem panjenengan. Pamirsa, kados ingkang kita mangertosi, Indonesia gadah tilaran budaya ingkang saestu sugih. Salah satunggalipun inggih menika kain wastra. Kain wastra menika kain tradisional Indonesia ingkang gadah makna lan simbol. Saha kebak kalian nilai-nilai budaya Nuswantara. Wastra Nuswantara gadah maneka kain tradisional lan saben kain gadah motif lan warna ingkang unik. Saha cariyos ingkang lambangaken budaya lan identitas tlatah asalipun. Nanging saksampunipun ngrembaka ning jaman, kawontenan kain wastra ngadepi maneka tantangan. Kathah tiyang ingkang sakmenika wiwit kesupen artos saking kain-kain tradisional menika. Kagem jagi supados nilai budaya kain wastra tetep gesang, sawetawis seniman gadah cara piyambak kagem nglestantunaken warisan budaya menika. Salah setunggaling upaya ingkang dipunlampahi inggih menika kanthi ginakaken media lukis minangka sarana pelestunanipun. Kanthi nyatunggilaken kaendahaning motif wastra kaliyan teknik lukisan modern, para seniman menika sukses ngiyosaken kriya seni ingkang unik lan narik kawigatosan. Kejawi saged ngiasi ruangan, lukisan wastra ugi dados seni ingkang ngandhut pesen pelestantun budaya ingkang kiyat. Saestu nginspirasi nggih pamirsa, menawi mboten kita ingkang jagi lan nglestantunaken, lajeng sinten malih nggih? Lan kala wau saged kita tingali ugi lukisan koleksi kain dangu ingkang sampun badhe ical. Mugi kemawon wonten wita-wita sanesipun nggih. Pamirsa, sasampunipun menika pawartos Jawi badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.